Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Haji Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Alhamdulillah, nggih. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah pinaringan sehat dening Gusti. Nggih. Saged sowan wonten mriki. Nggih. Wonten daerah pundi niki? Niki wong mikirin apa wong ngomong ki nganggo mikir Tanjung Priok, Tanjung Priok to, Mas. Nggih, Tanjung Kalang. aku ki meh bingung mergo aku ki urung nganti sesasi wis sowan tlatah kene meneh, Mas. Oh nggih ta. Ning aku wingi ning Kampung Baru kono. Oh. Desa Kampung Baru ngetutke Keng Roko Mas Kangko. Ngoten. Saiki ngetutke awakmu ning kene. Heeh, sesuk ning guyangan. Sesuk ning Tanggapan lho maksude. Anggapan ning guyangan ra nyambut gawe malah entek duite kok. Kok. Nggih, wah jan iki luar biasa. Pripun? Lagi iki gareng diputhukke CPM ya lagi iki. Piye jajal? Nggih kinurmatan, Mas. Nggih. Kula niku pethuke apa-apa ora tau manut bareng CPM sing methuke nggih grogi tenan kula. Wah iya. Wah, siapa ini? Anu kula Gareng saking Semarang. Lah ini wong kien prasaja bakal ya entuk kamulyan. Kok iso? Begitu aku prasaja aku Gareng saka Semarang ya dipapanke sing genah dithukke nggone. Iki mula kadang identitas ki aja didelik-delikke. Betul. Malah marake sengsara. Aku ora isin kok ngaku Gareng kok, Mas. Akhire kopen iki, Mas. Akhire kopen. Jane ning kono bareng campur kowe malah ora kopen aku. Lah ya mula kuwi len teko bareng karo dalange, men karo Pak Dodik mau iso aturi sampean tindak ana daleme kono. Oh, kono prasmanan mau ning kono. Aku kok kon bareng kowe ya rugi nang jatahe dhewe-dhewe kok. Oh iya. Kowe teko gasik lak cucuk. Ngopo? Ah, cucuk itu tegese kok lak didhawuhi dhewe karo Pak Dodi. Lah aku lak le ndhawuhi kowe. Lah ya anane sing ndhawuhi aku kudune lak kowe melu aku, kenapa kok ngeri-ngeri? Lho, lah ya ngeri to Mas, wong omahmu Solo, aku ki omahku Semarang kok. Lho, saiki ora kena nggih ukuran jarak ora kena mergo adanya jalan tol. Heeh to? Heeh, dadi tidak ada hambatan walaupun bagaimana saja profesional kerja seorang seniman harus datang tepat waktu. Saya non daleme TNI harus disiplin, Mas. Iki tak pikir-pikir dalang anggere dilunasi galake keri. Biasane tau ngene lah. Aku ketularan karo Hansip mau lho. Sopo iki ngono. Kula dalange, oh dalang ngono kuwi. Ya sing gedhe pangapuramu Mas, wong aku ya budal kok jane ya wis gasik. Wong liya lewat jalan tol ki lancar. Lah jalan tol. Aku iki dalang ora iso maca kowe iki. Tulisane apa? TOL diwaca? Tul. Oh iya. Tol kok tol. Tol ki TAL kuwi tol. Yen TOL ya tul. Sing bener tul. Tul. Iya, Mula apa ki wong yen kepengin kepenak uripe ora sasar susur uripe krepa lewat jalan tol. Kok iso? Lho, lah kowe ora ngerti kok. Kenapa tulisane tul kok diwaca tol? Aku malah ora ngerti tak sinau karo sampean. Mergo kuwi dijikuk saka bahasa Arab. Wah, lah iki. Kowe tahu krungu? Nggih, Pak Kaji, Surat pripun? Al-Fatihah ayate sing munine Ihdinas siratal mustaqim. Wah, iya. Dadi wong sing lewat jalan tol harus selalu ingat jalanlah yang lurus menuju jalan kebaikan. Oh, iya. Ngono. Dikeploki lho sampean. Lho, keploki percuma sing penting iki sawere kok. Wah, iya. Tegese sampean pancen diapresiasi menjadi pelawak yang cerdas ngoten lho. Mboten cerdas niki nggih otak-atik gathuk ning delalah kok ya kebeneran entuk wangsit sing kaya ngono. Oh, wangsit. Pancen wayang ki jare lak ya tuntunan. Iki lagi limbukan teng ngono wis lagune lagu syair. Iki lak lagu sing ngemu pitutur. Syair tanpa waton. Lah kuwi isine apa? Lagu ki isine apa? Syair. Lah ya wis to.
Oh iya, karo kowe kok nek bener ta aku malah. Lho wong aku ki. Lah pancen tembang kuwi ana saire ning judule kuwi karyane Kiai Haji Nizam sing asring dikumandhangake dening Gus Dur, Syair Tanpa Waton. Iya ning dalam lagu ki isine lak syair. Oh iya. Aku sing tak rembug saire ki nuntun marang kebecikan. Jadi wayang kuwi ya iso nggo siar tentang agama atau siar apa wae mergo riwayate wayang ki ana. Piye riwayate? Lah kowe kari weruh wayang kuwi ditegeske dari sudut spiritual iso, dari sudut sosial kemasyarakatan ya iso. Yen dari sudut spiritual, wayang kuwi tegese wali yang mempopulerkan. Yang tuh yang diperuntukkan untuk siar agama. Zaman biyen Lingasta jeung Sunan Kalijaga. Oh iya. Yang Lah ya kuwi mau yang diperuntukkan untuk siar. Oh, itu untuk kebutuhan religi. Nah, jane iki ora mung saiki tok, biyen ki wis siar agamane ana. Ning yen biyen ora cobloko ngene, biyen ki nganggo cara biyen cara pedang miring. Pedang miring kaya ana lagune aja nyembah kayu watu nyembah Kang Maha Suci. Kayu watu iku papaning brahala setan priprayangan nuntun mring neraka jahanam nyembah pangeran to kang peparing nugraha Duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa paring sandang paring buka nuntun marang swarga loka. Yen wis ana kaya ngene iki. Lek tembange apik tenan, tembange apik luar biasa. Sing nembang sing ora apik mung kan. Lah kok nembang kok karo menggeh-menggeh iki lho ora. Awitena wong ya iki karo ngetutke larase iki lho. Oh iya. Iki aku kuwi ngetutke laras gamelan larang iki angel lho Mas. Iki gamelan iki karo nyawa kowe larang gamelane. Oh iya genah. Sawangen to kaya ngono. Malah sak pawange barang ya tindak rene Mas Kasdi kuwi. Iya Mas Kasdi ya tindak rene. Wah jan iki. Sing nimbali sampean Pak Dodi Wijanarko. Leres. Dijabarkan dengan kreativitas dan kecerdasan seorang gareng. Dodi Wijanarko. Wis. Yo. Saiki totoane bahaya lho iki Mas. Lah ngopo? Iki asmane beliau lho. Lah iya. Iki luput-luput bejane yen nganti ora apik aku rasa mulih kowe tanggung jawab. Loh itu resiko seniman. Heeh, mula kudu cerdas. Dodi Dono driyah mesti dilakoni tanpa ngenteni duit turah. Wah, kok ya cemepak wisan iki. Sing apik iki wong dono driyah ki aja ngenteni duit turah nadyan duit pas-pasan, paribasane bahkan awake dhewe ra nyekel duit waton iso dono driyah nyang wong liya kuwi sing jenenge wong top marko top. Iya, dikenal Letnan Jenderal sing ora lali marang sumbere. Kok iso? Loh, beliau asale kok kene. Mula ya seneng gawe senenge ngatine wong kene. Mulih mula-mulanira. Oh iya. Iki nadyan pangkate wis dhuwur ning ora lali sumbere wong Jawa ngendikake wong sing lali sumber bakale ketiwasan. Nggih. Wijanarko kuwi didadekke siji ora iso dipisah. Wijanarko ki bagus. Dadi Pak Dodi kuwi piyayi kakung sing bagus pasuryane seneng dono driyah lan ora lali sumbere. Oh, ngono. Iki piye? Iki rumuse wong golek duit ngene iki. Lah iya. Asline piyayi saka Tanjung Kalang. Tanjung Kalang. Tan apa? Tan Ayo tanggung jawab jare lali sumber ketiwasa sumbere Pak Dodi lak saka Tanjung Kalang. Rumangsamu aku iki guru bahasa Indonesia SD kene apa piye mbok takoni. Tan. Heeh. Tan kuwi tandane wis ketok keluarga almarhum Haji Mujono kuwi orang yang tebal imannya. Oh iya, elah. Orang yang tebal imannya itu selalu bersyukur. Jangankan kok diberi sesuatu atau diberi
sing berharga. Diberi cobaan pun selalu bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Wah. Ora ngungkuli kekuatane sing dicoba. Nek wong-wong sing ora tebal imane, tipis imane kuwi titikane ya gampang. Lanang wedok wis ketok. Piye? Wong sing tipis imane yen wong lanang semakin kaya semakin nakal. Nek yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Sik kok diwolak-walik ngono kuwi lho. Wong lanang yen nakal, yen tipis imane semakin kaya semakin nakal. Oh iya, mergo duwe bondo. Sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Jare kulino sapa guyangan. Wah iya. Oh, arahe rono ta. Ayo, mula wong dadi wong ki aja tipis imane, kandelono imane supaya menjadi orang yang nanti tempatnya di surga. Iya, Junjung tinggi utawa junjung dhuwur asmane para pini sepuhe. Mula bengi iki nganakake syukuran. Ya, tutuke terus Tanjung K. Nah iki kanggo syukuran rame-ramene gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi saka Karanganyar. Wah, kari dhewe lang. Ah iki sing angel iki nggon. Ayo mikir iki, awas bedil kowe engko, ayo. Ya. Iki. Langsung saka Semarang nekake dagelan gareng. Wah iya. Kaya cemepak men to ya. Cepake piye jagake nggo nyaur utang kok ora. Iya. Wong jenenge wong ya wong jare kowe iki karo aku wis es kenthel, kowe budal aku budal. Betul, wis kaya ngelingono kowe entuk kesi ya sponsorku lho. Oh sik aja gawe-gawe dipirsani piyayi akeh. Kok iso aku entuk kesi sponsore sampeyan iki dasare apa? Lho, lah sing memberi masukan kesi sapa? Iki tuwean ngene iki. Oh iya. Lah wong kowe rung kenal kesi wis cedhak karo aku kok. Oh iya. Biyen mergo kulino sak panggung ya. Kulino sak panggung. Biyen iki lak wis rada alus, biyen ki lho kasare ngungkuli kerakal ki wong. Saiki wis dosen kok. Kon ngarteke apa meneh? Jenengmu? Jenengmu? Ya ora apa-apa. Ning ora ana sawerane lho lek karo aku. Ah ora iso, pengen apik apa ora kok. Ora usah diartekne ora patheken aku ora. Ya tate. Wah, ngono jenenge kanca ya kudu ngono, aja pilih-pilih. Cahya Kuntadi. Cah Blitar ning saiki uripe ning Karanganyar. Wah iya, temepak. Jos ya. Yo iki dalang yo dosen. Wah iya. Kun. Iki aduh, kun ki mau apa kuwi? Kun ki kuncara asmane minangka dalang sanggit. Kowe iki wis diciri kasih karo penonton wayang kulit, kowe iki dalang sanggit ora dalang polah. Matur nuwun. Iki wis kudu disyukuri duwe ciri khas. Jet. Oh iya tak kira jet ora. Jenenge dhewe kok lali kowe iki lho. Ben bingung ngono tak jet. Ora ana kun jadi ki apa. Tandange yen nyekel wayang ngedapi-dapi. Amin. Dipek karo kesi. Wah iya. Iki walik lho iki tenan lakon walik lumrahe wong lanang ngepek wong wedok yen kowe iki malah dipek karo sing wedok. Heeh, lek aku mbiyen kan sik Joko ora ngerti wong wedok. Ayo coba kowe ora gelem ya dikremus karo kesi. Ayo mosok meneng ae Bu Kesi. Heeh apa piye ngono kuwi? Omongane Pak Gareng ki lho. Ngono kuwi piye? Nyuwun sewu Pak Gareng. Iki lak cahe. Iya. Nyuwun sewu. Mosok kok kula ngremus dalang napa mboten kualik to Pak Gareng? Lho, lah mbiyen ki paribasane bojomu lak sik kaya timun to. Heeh, ngibarat kertas sik putih ngene. Kowe kertas apa Ngibarat kertas sik putih. Ya ning diciprati mangsi sithik-sithik. Ya kertas sik putih. Timun ki weruh cahya kok kaya arep ngremus ngono. Mboten, dhek menika sing kedanan kalih kula. Aja karo bojo dheke lho. Mbok panjenenganipun kok piye ngono. Mbok rada nganu bekasaan kok dhek. Lho iku bahasa sapaan, bahasa cintaku karo dhek ngono kuwi. Akrab. Bahasa akrab. Nalika ning kampus kan dhek mahasiswa semester 2. Nalika semono aku kakak kelas dhek. Lah, dheweke kan kumpul-kumpul karo kancane ning Taman Eden kan lho, taman sing cedhak koperasi kampus. Aku mlaku, aku krungu dhewe kok dhek karo kancane rasan-rasan.
Kesi bokonge godi ya. Sik. Wis naksir aku wis. Iya, aku ngakoni bener pancen ngono Pak Gareng. Ning bar kuwi aku ya disapa karo Bu Kesi. Bar tak lokne ngrasani ngono itu, wah bokonge Kesi gedhi ya. Deke krungu mesem karo nyeluk aku. Dik Yoyok kikuk ngono. Akhirnya terus ya Nabi salam alaika ngono kuwi. Heeh, rabi ngono. Ajake ra trima kowe ajake. Ya ora trima wong kowe ora ngirimi kok. Wong ora iki sejarah tenan to ngono kuwi. Tenan ngono kuwi. Oh, ya syukur ning wong jenenge iki sing diarani ning aku urung ngarani jodoh lho, Mas. Mula aku mergo duwe kriteria dhewe-dhewe. Aku duwe kowe karo Kesi kuwi isih bojo. Wong diarani jodoh kuwi yen wis salah siji mati tetep isih gandeng kuwi jodoh. Sik, kowe ndongakne aku ndang mati lho. Ora ndongake. Urung suwe Gareng Angga wis mati lho. Kowe aja aneh-aneh lho. Lah ya ki aku ora ndongake, aku mau ngandhake. Heeh. Kowe karo Kesi iki statuse urung jodoh ning bojo. Mengko yen wis salah siji ana sing mati kuwi sing diarani jodoh mergo kowe nganti mati ora pisah karo Kesi. Oh, ngono. Lho wong kok aja ngono ki kanggo pengantep-antep bojomu kene ora pisah karo kowe kok. Oh. Kok aja ngono piye? Pokon pisah apa piye? Ya ora ning aja ngrembug nganti teko kono. Ya padha karo sampean. Sampean omah-omah berarti ya urung jodoh to iki? Urut, aku sik bojo. Heeh, mbok ndang jodoh ndangan. Jane aku ya meh rono. Heeh. Ayo awas ayo. Biar nyangking aku mendhi ora. Ora. Ora, aku urung ronoe beritane wis aku mati kok. Heeh, pancen wingi akeh piyai-piyai sing takon ingkang sedo menika Gareng pundi to? Kok kabare Gareng Semarang. Ning lak siswa panjenengan Mas Angga ingkang murut kasedan menika ingkang leres. Nggih, niki pancen nika nggih yen diarani murid ya ora ndelalah ya. Yen aku ngarani ya anak kono ngarani aku bapak. Nika nggih anak kula. Nika nggih ndelalah kleresan sak kathahing Gareng niku sing plek kula nggih mung bocah niki siji. Nek ndelalah kok enten kecelakaan mati dimuat fotone wong do ngarani kula sing mati. Sing dimuat fotone sapa? Fotone Angga. Ning mergo dandanane lak padha aku. Mula diarani aku sing mati. Terus? Aku ki yen diarani matine ki ora masalah, Mas. Le jawab telepon le kesel iki. Kok iso? Wah kuwi telepon ki HP kuwi nganti ngehack. Lho ngono ki yen cucuk ora apa-apa. Kene iki sik enak leyeh-leyeh no telepon mlebu. Gregah tangino takon. Niki halo niki Pak Gareng Semarang. Nggih. Oh nggih alhamdulillah tesih urip tutup ngono tok iki. Oh. Apa ora ya aja dipaido, itulah tanda perhatian karo jenengan. Justru itu tak ambil kesimpulan aku ora maido ora lara ati bahwasanya saya hidup bekerja di atas panggung berarti sudah diterima oleh orang banyak. Iya. Diterima orang banyak. Oke, kaya iki panjenengane Pak Dodi iki berarti ya ditresnani piyai kene kabeh mula ora nglalekke dan beliau tidak memutus tali silaturahmi karena beliau tahu orang yang memutus silaturahmi tidak akan mencium baunya surga. Wah, omongane Pak Haji nganti kaya ngono. Ayo. Nadyan aku ki Haji Sokeh ning tetep. Lah apik no Sokeh iki. Ayo Sokeh ki sokongane wong akeh kok. Oh iya. Mas Gareng. Lah wau kula pikantuk dawuh saking Bapak Dodi Wijanarka bilih ngersakaken tembang klangenanipun napa Mas? Imbangana katresnanku. Moh kok moh piye to? Kowe karo padha lanange kok kon ngimbangi katresnanmu apa? Tembang ya nyuk. Pak Dodi ngersake tembang Imbangana katresnanku ngono lho. Kowe ora cetha kok, Rok. Kok iso aku seneng karo kowe gabrak apa ora? Upah wis payu karo Kesi karo aku sia-sia. Lah kuwi jebul ngemu apa kuwi makna yang luar biasa. Sing jenenge tresna kuwi ora ngemongake piyai kakung karo piyai putri tok. Ning tresnane wong bebrayan urip sesama manusia. Itulah tadi yang dingendikake Pak Dodi. Sing tak garis bawahi bahwa dalam mendidik anak itu tidak hanya IQ. Betul. Tapi ada 3 unsur yang harus dididikkan ke anak. Apakah itu? IQ, EQ, dan SQ. Waduh, iki ora level dosen ra iso ngene iki. Kowe jare dosen kok ora ngerti.
IQ kuwi kepinteran intelektualnya. IQ kuwi emosional. Emosional ki sosial kemasyarakate srawung karo wong ki piye. Terus SQ ki spiritual bab agama ya kudu dididik. Betul. Dadi yen mung satu sisi tok wong urip ning alam donya ku ora bakalan komplit. Iki mumpung main ning sekolah. Kowe tak takoni sekolah artine apa ora ngerti kok. Tempat pawulangan nggih nggodhog para murid-murid supaya luwih pinter. Telo apa kowe kok godhog ki? Paribasane ngono lho. Paribasane pantun. Wah. Angel men to ya. Wong ki yen rada umure ketek omongane ya ngono kuwi ya. Ya ora ngono wong ki sing tes sekolah iki sebagai tempat untuk menimba ilmu. Heeh. Kolaborasi antara berbagai guru dalam bidang tersendiri. Betul. Ora mungkin to gurune guru siji wong SD iki mesti gurune pirang-pirang. Oh iya. Lahan untuk mencipta SDM yang tanggap, tangguh dan tanggon. Wah. Di sekolah. Apik. Cacate siji. Cacate apa? Kamar mandine banyine ra mili ya lho. Ngenyek banter banget ora. Banter apa kae lho, wis asatke lho. Ya mergo saka akehe sing pinarak kono kok ya. Aku nganti bar nguyuh ora cewok malah nganggo obat. Obat abitke tok. Najis lho sampean haji lho ora pareng. Ayo mengko adus to. Aku yang ngene iki mesti najise wong demeke sinden kok. Lah iya. Engko bar demeke sinden wudu meneh. Sing nembang sapa Bu Kesi iki? Sing nembang sinten, Mbak? Diajeng. Ayo, yo berdiri ngancani Pak De Gareng. Duduk. Duduk. Ayo. Susu lahir iki ngopo? Lah ngopo to, Reng? Aku yen ngerti yo sinden saiki ayu-ayu ngene ora kesusu lahir ya. Sik to, iki di streaming lho. Ngapa? Lek bojomu mirsani krungu dadi perkara lho. HP-ne bar didol. Oh iya. Ora iso nonton streaming. Ora mungkin bojoku ora bakalan nesu karo iki wong ki yo anake bojoku kok. Oh iya. Ya, Dek ya. Nggih. Piye? Ning jenengane nek pun sepuh mboten usah neko-neko. Mudyar kowe. Heeh. Bener ki omongane bocah ning bener ngono kuwi. Ketoke ngajeni ning kuping panas. Sepuh rasane. Aku neko-neko bab apa? Wong ya wong jagongan karo wong e mosok dionekke neko-neko. Ora lene pondokan dulat-duliti aku mau nyapa. Lah, wis konangan to. Ngene aku padahal sinden-sinden wae udah salin, aku wis bar salin dhewe kok mbok dulat-duliti. Aku ki kerep dijaluki tulung karo bapak-bapak polisi. Aku lak bagian inafis to. Apa? Inafis ki mengecek kahanan iki bocah iki isih legan kok wis dibojo tak dilati ngono lho. Wong ora dilati dulat-dulit. Kuwi jenenge ngepuk-ngepuk supaya ketok raket. Sik diajeng. Wis lulus lho sekolahmu? Dereng. Semeter piro? Semeter piro? Ketara nek ora tau kuliah ya ngono. Ora tau kuliah mangan dosen nek bola-bali aku. Mangan dus tok ora nek sene kuwi. Semester piro? Gangsal. 5. Nggih. Nganti pirang semester to, Duk? 8. Oh, sik suwe ya. Nggih. Wis takoni no Reng, per semester piro SPP-ne? Per semester SPP piro? Lah napa jeng dibayari to? Lho anakku dhewe nganti saiki yo ora rampung kok. Mau bayari kowe. Anakku dhewe ora rampung. Lah wong kaji sokeh kok mbayari. Iya. Lho ya ora ngono iki jalma tan kena kinira lho. Dipun. Lho yen aku terus dipek abdi daleme Pak Dodi. Heeh. Oh, kinase karo Pak Dodi tak bayari sak rampungmu. Kinase iki rong karuan lek ditresnani lho. Kinase yo Pak Gareng keri ning daleme Pak Dodi, mergo arep nggih seret-seretan anake yo iso. Kaya kulit jeruk ae lho. Mergo dolanane sing jenenge yoyok kae wis rusak. Nah iya, yoyo ora. Yoyo to. Karo masaku yoyok. Wong edan. Wih tembange mau. Tembang apa lagune? Imbang ana katresnanku. Ora sambok kongkon mesti tak imbangi ya. Lah gladrah to. Iki tembang yo Reng. Ayo didramatisir, drama. Iya. Kono njaluk diimbangi tak imbangi. Anakmu lho ukurane iki.
Lho saiki kasus bapak mangan anak ya akeh kok. Oh iya. Ya kanggone wong sing bejat morale monggo ning eling lho haji lho sampean. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandang? Nah iya. Lah ning kaya ngene iki piye? Ya kaya ngono ya anak kuwi. Mula aku ngene Mas, aku sok-sok kadang kala lak dilema. Piye? Arep omong apik terus mengko wedi ora lucu. Ning yen omong elek engko kok dilokke wong wis haji. Nah sebetulnya ini kembali ke hukum tontonan. Piye? Tontonan kuwi contoh kuwi ora kudu apik tok. Iya. Nadyan sing elek kudu dicontohke. Kae lho apik, kae lho elek. Mula penonton kari milih, kari nglakoni sing apik apa sing elek. Oh iya, sing apik dicontoh, sing ala dibuang. Nah, mula yen aku ndembeki presiden ngene kok ketok elek ya aja dicontoh, tak aku dhewe wae. Oh iya. Omongane wong golek bathi ngono kuwi. Salah kowe sindenmu ayu-ayu ngelus-ngelus debok. Lah aku ngelus-ngelus debok entuk dhuwit lek nyawang sinden malah kelangan dhuwit kok ya. Ah kowe iki ora perkara dhuwit ngelus-ngelus debok. Ngopo? Perkara wedi karo bojomu kuwi kok. Iya, pancen karo bojo kuwi nyembah sik ya mesti. Arep ngopo-ngopo brangkang sik. Ya dibawani jeng, ya. Bawanipun Kinanti mawon nggih, Pak. Heh? Kinanti. Oh iya, monggo. Iya. Jo tejo Kinanti. Jo sapa to? Sing geder Daryanto bejo-bejo ngawut ya. Adake wong arit ae bejo. Aku iso akrab. Ya nak. Bapak Ibu ciri khas murite Kesi ngene iki. Wis cetha nggon lambene mesti ngono. Yo, iki Kesi. Nek apik asile. Yo apik. Mulai kula ngarani ciri khas murite Kesi wis kok ngene iki. Iya. Bandien o yo o yo nyucu, i yo mringis. Heeh. Bojoku nembang ora tau ketok ngono kuwi. Lah piye? Oh ya nembang suarane cetha ning irunge prontas-prontos. Kayak pelembungan Mas. Napase satu jalur. Oh iya. Heeh. Tutukno Yai. Nah iya. Injih, Yang. Diare. Caturan ra pathek. Kejawi tembang menika kula aturaken dumateng Bapak Dodi sekalian Ibu lan sak kula wangsa ugi kula aturaken dumateng Bapak Haji Kondang Sutrisno sekalian Ibu. Nggih wilujeng dalu Bapak. Nggih, Ibu istiqomah kepareng mangestoni. Sesuk bablas Ponorogo matur nuwun. Nggih. Ya, Nduk. Iso njundil ngono ya, Reng. Bejane sing duwe wis ayu, swarane apik, pinter, mahasiswi. Ning aku sangoni. Ning kurang siji kriteria aku golek bojo ki ayu, pinter, suarane apik, siji kudu. Napa? Gampang diapusi. Ya mok. Kok elek ngono aku ki ndek bojo ora iso diapusi, bojoku kae kok angel kok. Padahal ya iso golek duit lho. Duit tak simpen ning ndi kecekel kok. Iya, ning sabuk ya diplurut. Heeh, cepitan kathok barang didedel kok. Telitine ora. Ya, Nduk. Dermane. Sik, Reng, aja kok cekel grogi bocahe, masyaallah. Rada ado sithik ngopo to ya, ya. Grogi. Nah, wong wedoke tak cekel bejo. Kok iso? Loh, biasane tak cekel semaput kok. Kok kuat iki. Iya. Lah jenengan gilani kok jane. Lah, nyawang kuwi aja mung sak kedheping netra yen dicawang sak kedheping netra gilani matno 5 menit kok mutah-mutah kowe. Ora nyedak ra pathek.
Ya cedhak kono ning aja terlalu dekat, enggak usah memegang-megang ngono kuwi. Aku ngene dawuh Pak Kondang. Oh iya, tontonan ki ya tuntunan ngono. Ning dituntun terus yo lempoh berarti. Oh iya, Sing apik. Ya. Darmaneka dahsu mandeng sanadyan among sedelok. Iya. Aja diganggu to, Rek. Alah aku demek kowe ora lho kok ganggu piye to? Lah bocahe bingung Lah wong nyawang apa ora entuk? Ngapa to, Nok? Ngapa? Lah nyawang kok kalih ngiler. Wo. Lah iki sing jenenge wong lanang normal ngene. Nyawang kaya kowe ora ngiler yo. Kene ayo. Pripun? Nyawang kaya kowe iki ngiler mergo aku urung iso ngelekidu. Biasa. Kaya bayi. Kene sik anu kok. Wis mbambal ya serandi untu. Aku tak lungguh kene wae ya. Lah ngapa? Nang kono disio-sio ajeg. Oh iya, heeh, nang kene wae. Ya, Nok, terus. Ayo. Sing apik, Nok, yo. Oh, tak kandhake Pak Sukron kowe. Ngapa? Oh, jejeri ra entuk. Bapakmu karo aku ngene lho. Lah sing jenenge dalang ndodoki kotak ya mending ngene to. Ane ya ora bater ngono. Pengku ki normal kok. Kemangsane iki apa? Tanganmu lho. Kemangsamu ki. Aku ki mbuh, aku demek wong wedok ya hobi kok. Ya nah. Ono diomongni wong ora. Kok aja guyu, Jok, Tejo. Iya. Nambani semeng hati. Nah, iki malah ngene Mas Gareng, kolaborasi yang sangat hebat. Nggih. Kinanti menika wau menawi mboten lepat karyanipun Ki Mantep Sudarsono. Dene mangke langgamipun karyanipun Bapak Sri Susilo Tengkleng. Ya, imbang ana katresnanku lah Pak Tengkleng. Pak Kondang. Nggih. Nggih pancen Pak Dodi nggih. Karnan nalika panjenenganipun tindak wonten dalemipun Pak Kondang wayangan sampean ya ana Pak Tengkleng nembang kuwi njur dadi karnan penggali. Dildilan apa? Dildilan didhawuhi kali Pak Kondang nggih ten mriku. Oh iya. Ken sowan mriki. Heeh, ngono. Niku ya kedhisikan kowe nasib. Lah ya padha ae to. Ya ora to beda. Bedane? Iki sing diarani grojokan dadi keriwikan ya kuwi. Ya ora sae Mas. Rezeki iki sing ngatur Gusti Allah. Betul, heeh. Ya Nak, bacutno imbang ana katresnanku, ya. Saben dina mangalamun jroning sepi-sepi.
piye katresnan. Ayo nak, apa enek gareng apa? Aja suwe-suwe te boyok. Tak tokne ben pegel. Oh, iki wis pegel boyoke iki. Mangkani Mas katresnanku. Angkat ke Mas. Yo ya. Kur. Sik iki ana bebungah saka Pak Dodi nggih untuk sinden. Wah nyanya jeng ya. Wis mangsa borong iki ya. Heeh. Sing maca genah ya, iki enek tulisane to untuk sinden ha ta. Nggih. Lah iya ning yo 50% eding lah aku kan dalange ya to. Lho jenengan pun angsal lho. Oh, angsal apa to? Kowe iki dalang pemakelar kok. Wah. Nyoh dilokne makelan ndak nggih. Untuk garong gareng reng nggih. Oh untuk dalang ding kleru lek maca reng. Oh gareng nyereng tulisane iki lho nya. Mas sing genah aku ya duduhake wegah lho. Wegah tenan? Oh iya. Piye to wegah apa gelem? Alah mbok tenan aku iki tenan kok sumpet lho kowe. Iki kok Pak Dodi lho sing. Iya aku ngerti, aku wis ngerti kok ngomong. Lah iya, mula ya kudu matur nuwun karo Pak Dodi engko. Matur nuwun Pak Dodi. Nggih, peparingipun. Tambahan paringanipun. Dongake sik. Nggih mugi-mugi Pak Dodi anggenipun berkarir saya lancar. Pun gesangipun saya kepenak. Amin, nggih. Kerep wayangan. Nah, nggih. Iki aku ora dongake Pak Dodi, dongake kowe iki yen iki. Lah iya. Kerep wayangan. Endi? Apa? Iki ta? Ayo. Dalang ki ana ngekeki ora sida iki gampang stroke. Oh iya, Padha karo tak pujekke stroke berat kowe. Ya yen stroke ngene, yen ngene sing mati kene tok. Ora ketal-ketil.
Dagelan nggonku ya ana, nampa saweran ngono ora didum karo kancane akhirnya teko omah ya wis langsung. Dagelan ngendi? Nggonmu? Heeh, nggonku. Ya ora urusan wong aku Semarang kowe Karanganyar kok. Bocah iki karo dhuwit lunyumen ora iki. Ora. Wong dibuka wae isine apa urung karuan kok. Duit. Oh. Apa? Dudu duit. Lah apa? Uang. Wel iya. Ngono tresna. Matur nuwun, Pak. Anu lemah teles Gusti Allah ingkang males. Nggih, amin. Iki Pak Dodik Wijana. Nggih. Oke, nggih. Kok nggangge-nggangge apa? Nggih. Lho, wong sing entuk aku kok kowe sing geger to? Lah ya kita kan mitra kerja di sini. Nggangge-nggangge ben penonton preso maksudnya nggih iki apa? Ini khusus untuk Pak Gareng. Oh iya, Heeh. Cahyo sudah. Oh, wis kena. Iya, Lho kok lambene Gareng. Kesi kok urung ngerti. Wis napa? Wis meneng kowe malah ngora-arik. Lho ora aku mung nakokke wong ki mumpung Kes mau wis nampa dhewe lho, Kes. Iya. Kes bojomu nampa sawer dhewe. Tenane. Heeh, bojoku iki nedha nrimo kok ora. Mboten napa-napa kersane kan niku duit lanang mboten masalah. Lah, ngono kuwi bojo sing bijaksana ngono kuwi. Bijaksana apa jarem kok. Kowe omonge ketoke halus jarem. Iki dianggep kowe golek dana kenakalan. Ah. Kejawi menika Pak Dodi ugi ngersakaken saping gunung. Diaturi lho. Oh iya, wah bareng nampa dhuwit terus diaturi no. Gagah reng. Mbok mau ora. Seto, iki sing wayangan Pak Dodi lho. Lah iya. Mosok ngersake lagu mosok ora diaturi. Iya ning nadamu lek ngomong lho bareng entuk dhuwit. Diaturi no. Gagahe. Lah apa aku kon menggak kok. Lho paling ora ya diaturi Pak Dalang apa piye. Diaturi no. Kaya hansip ngarepan mau kowe ora. Lho kae komandan klepone. Komandan kuplone aku kok. Ayo. Umi Hafifah karo Mbak Winong. Ayo berdua. Ayo iki cah cilik-cilik. Saka Pati iki Winong. Winong iki kok Pati. Saka Tulungagung. Winong iki daerah Pati kok. Ora. Ponorogo Winong ya ana. Ayo berdua. Sinden saiki iki jan luar biasa ya. Iki anak angkatku, Umi. Umi. Iya, kok Ponorogo. Umi iki umbel. Winong ora. Winong ki ponakanku. Iki kok Tulungagung pojok campur darat. Ponakane Bu Kesi. Oh, tak campur darat kuwi ya, Dok. Dok. Nggih. Biasane tak campur darat ki wonge atos-atos. Lah buktine ya halus nok kok ya. Ya, iki mergo wis wis terkontaminasi. Saiki memang ora ana bedane daerah lan kutha, kabeh nyawiji dadi siji. Winong jak omongan sik. Nang. Dalem. Pak ngapunten niki saderengipun. Ngapa? Kula badhe ngaturaken sugeng dalu kagem Pak Wicaksana, sugeng dalu Pak. Kalih. Oh iya. Pak Dodi. Nggih. Nggih, ingkang nanggap matur suwun nggih, Pak. Kuwi arep njaluk kaya Gareng mau mesti. Mboten kula ikhlas lahir batin. Alah, mbok wis. Mboten Pak. Mosok arep njaluke mlipir sik. Mboten nyuwun tapi lek diparingi nggih purun. Ha iya. Ora pareng ngono kuwi. Saru. Ngono ki ora kere tok mandore kere kuwi. Oh iya. Mboten. Ora wong anu ngene iki lho, sinden gaul iki lho. Lho nganggo jam barang ngene iki. Ya apik kok ya. Apik apa ki sinden kok kondektor kok nganggo jam iki. Lho kan kita harus ingat waktu. Oh, kuwi. Pak, nggih. Cahyo. Kowe kuliah, sekolah. Senes Pak, tasih SMKI. Oh semaki. SMKI kok semaki lho. SMKI, Pak. Nek urupe adoh SMKI wong urupe rapet kok semaki. Sekolah Menengah Karawitan Indonesia. Kelas piro, Dok? Kelas tunggal, Pak. Anyar kowe, sing Nggih. enom. Nggih. Wah, ya alhamdulillah wis payu ning dhuwur panggung ya ditelateni ya, Dok. Nggih. Lumayan iso nggo golek jajan. Nggih. Golek jajan iki lho. Keunggulane seniman iki ngene iki lho. Nadyan isih sekolah iso golek jajan dhewe. Oh iya. Bahkan SPP bayar dhewe, Dok. Insyaallah. Lah terus gaweane bapakmu ki ngopo? Weh. Ya ora kok ya ana bobol borote bocah wong tua tetep cancut kok ya ora. Lah iki mau nggih Pak ngono. Kan apa salahnya membantu orang tua? Nah, ngoten lho, Pak. Saiki nglerek rene, takoni sitoke ning nglerek kok rene, Reng. Nah, kok kene. Nah, takoki sitoke iki. Jenengmu sapa, Dok? Umi, Pak. Padi. Kula saking Pulung Ponorogo, Pak.
Ngapa? Kok kaya maling kecekel ngono. Bocah lugu. Wis jiko sepeda motor pira kowe? Dereng nate. Sik. Iki wajib tak terus-terus. Oh, harus. Jenengmu Umi, Pak. Umi apa Umi, Pak? Umi Hafifah, Pak. Saka? Ulum Ponorogo, Pak. Lah, kowe sekolah ngendi, Nak? Ting SMKI, Pak. Oh, kelas piro, Nak? Nembe kelas tunggal, Pak. Ah, budrek aku. Lah ngopo ya bocah lugu ngono kok. Ya lugu-lugu aku anggere dikonoke malah wedi. Oh. Kok kaya menginterogasi terdakwa ngono ya. Pancen iki ngene to, ciri. Oh, ciri khasé ya ngono kuwi, bendinane ya ngono kuwi, bocah ora duwe uni. Mau lak winang wis ngaturake panuwun karo Pak Dodi. Njajal Nduk Umi, sak isa-isamu matur. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nduk. Wis tak kandhani to, lek salame ora usah dikeki Pak Bu. Nggih, Pak. Anggere Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mesti dijawab. Nggih, Pak. Yen pas salam ngono iki terus karo digawani map ngono kok. Ngopo? Kaya sing golek sumbangan ning Ora usah nggih Pak Bu, dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup ngono kuwi. Nggih, Pak. Matur. Baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup. Nduk, tegese cukup ki aja ditambahi apa-apa ngono lho. Dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh titik. Nggih, Pak. Jiro lu, baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titik. Iki ora lugu. Lah apa? Iki sentet. Kuwi anakku ya, Anakku wong diajari ora nyandak-nyandak iki lho. Ngene lho tegese gatekno to. Aja ditambahi neko-neko. Dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mergo kuwi enek doa warahmatullahi wabarakah, rahmat dan barokah. Mula rasa tambahi apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, jiro lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, telat ngombe obat. Ya weh. Yes. Terus piye? As kowe matur segenah. Wilujeng dalu konjuk dumateng sedaya kemawon. Kula minangka wakilipun rencang-rencang pengrawit. Wakilipun Ibu-ibu Waranggana. Wakilipun Pak Dalang. Kok mas aku kaya mudin malah. Wakilipun Pak Gareng ingkang bagus dhewe. Ah iya. Sangone reng. Ah ora sah. Asem kowe. Wis ben. Lagi bagus kok nyangoni. Terus Aturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Mliginipun dumateng Bapa Dodi Wijanarka SH mugi-mugi tansah pinaringan murah rejeki lan sedaya pinayungan dening Hyang Agung masyarakat mriki tansah pinaringan buminipun gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja tentrem lahir batin selamat donya tekan akhir. Amin. Iki to reng iki reng bocah iki. Manis. Tanpa mbok amini doa kuwi ora bakal dijabahi. Manis. Kok manis sih lho, tegese iki gen nerokne aku sing ngamini ben sing mresani. Lha neroke piye wong kowe kedawan kok. Oh iya. Pak Dodi, ayo Pak Dodi. Pripun? Nasib kula niki. Ayo wis kono. Gareng ra tanggung jawab kuwi jenenge ora. Aku seneng anggere manut ki malah seneng aku. Ning ngene. Aja kesusu piye. Perlihatkan kualitasmu berdua. Nyadan isih SMA
ning kualitasmu aja kalah karo mboke-mboke iki. Ya. Aja sia-sia kok mboke-mboke iki wis nom-nom ora. Lah jare iki ibune angkat to. Apa ora mboke? Oh iya. Mboke karo mbok-mbokane beda ora. Ah iya mboke. Ayo Jo, tintingan Jo. Pangkur caping gunung, ya. Umi sik ya. Dijengglengke gareng entuk saweran ora nyambut gawe kepenakan ta. Memang sawu kuburan putih ngene dolan kok piye? Lah iya, mulo jenglengon lho. Ha iya. Saben bengi kowe engko sok kejungkal rono sese. Wong arep dijenggleng kok misir-misir ana ngapa? Gila, Pak. Bocah lugu ki apa adanya, lahir batin ngono kuwi. Gila. Oh, diamput. Aja diajari sing elek ora. Ora ngerti kok. Malah iki cah Jawa Timur sing ya. Iya, genah ngerti. Malah iki Ponorogo ki ya. Ayo sari ya, Dok. Nggih, Pak. Sing elek aja dienggo, sing apik dienggo ya. Nggih, Pak. Terus? Kowe iki ngopo to, Reng? Kok kaya angkrem ngono malan. Lho, aku ngenteni kendang apa kendang ngenteni aku? Ngenteni sampean kendang iki, manut gerakmu. Ha iki enten-entenan ra budal to. Lah iya. Uyuh. Gila wagu gila kok. Gila kok mengkeret. Nah, sapa ki? Genti Winong, Malik rono. Nah, jan wis panen gareng ora. Bar nonton Umi, nonton Winong ya mempur. Ayo. Gak bareng nakal Pak Haji. Engko. Mak tenang, sing penting mudhun panggung tayamum. Tenang. Yen memaja monganggo janur kuning janur Kok dadak enek anak-anak. Pak, ngoten to, Pak. Mah pengen ngutah. Mudiar kowe. Aja ngono, Pak, mah aku. Lho aku gelem kok kowe mbah piye to ki? Lho aja cedhek-cedhek ngono, Pak. Wis to manut to enak-enak. Wong anggere irama mesti kepenak. Joget iku kudu irama. Ganti Umi, Reng. Malik kanan. Ah iya. Iya. Piye, Nak? Lah pripun, Pak? Ya ora piye-piye, Nak. Nggih pun, Pak. Yo mulih, Nak, yo. Yo aja kok ya. Yo, Reng, sampean banyak oleh, menghibur boleh, joget boleh, ning akhlak kul karimahe dijaga. Yang kena joget ngono kuwi, ning aja diadepne cah cilik ngono kuwi. Mas, kare ngandani ora entuk madhep cah cilik ngono dadak tekan karimah bareng ngopo. Lah hubungane karo budi pekerti kok ya. Lah ya omong, Mas aja ngadep krono, tak cari nuruti to. Paham to? Paham. Nah, bocah ben ora nirokke. Yo, baleni kendangane. Yo. Loh, aja madhep rene. Lah aku wis madhep rono lho.
Kuwimu lho sing aja madhep rene maksude. Endi? Kuwi lho bateraimu lho. Derek. Iya. Besok upacara kok ora derek. Mesake bocah cilik dolan guyu lho bocahe. Sorry, Nak. Nggih, Pak. Ya. Tanganmu ki lho. Ya nah. Aku ora entuk madhep rono, madhep rene. Iya. Mbak, Mbak Gepan. Pacitan. Yo. Pacitan. Lisik. Kowe iki ngopo to, Reng? Aku ngene sewengi kuat ngene. Aku ki mbok aku ki tukang mangan kendang, Mas. Kendang swara piye tak jogeti. Oh iya. Iki tegese ora muspro anggone ngeplak kendang. Ngono. Piye, enak to? B aja. Hah? B aja. B aja. Biasa. Oh, basa saiki biasa saja B aja. Hemat kata. Lah jenengan apa mboten nate pelajaran bahasa Indonesia? Lah napa ta? Kita itu bercakapan harus memakai bahasa yang padat, jelas dan singkat. Ana ya ora ana, biasa saja kok beja iki. B. Nduk, ora ngerti to iki. Pelawake lak GS to iki. GS napa, Pak? Garing Semarang. Ayo. Nggih, ngoten niku, bener. Ayo basamu ngono ya TLK. Apa kuwi? Telek. Nesu terusan ora. Ngomong karo wong tuwa disingkat-singkat ki lho. Ayo ganti UH, ayo. Apa ki? Umi Hafifah. Oh iya. Iya. Ayo Umi Hafifah ki Parian sik arep ngopo kowe? Aku gedhe aku. Ngopo? Arep jeglek iki lho. Ngopo? Kang Heru ya ora gagas karo ngono tok suwo iki. Aku mau kalah karo tangan dung ngono tok iki. Disuwo. Lah mergo arep parian kok ya. Ayo ora ngerti kok. Sing parian sapa iki? Ya iki no digunakne no iki ora camping iki ya nyambut gawe. Apa iki? Dadan ayu-ayu nonton wayang tok. Mbak Liase nganggo gelungan. Sebisa mungkin kontekstual yo. Ayo, pas karo kahanan. Niki sing kemarin nimbali Pak Dodi Wijanarko. Ayo, Nduk. Desane Tanjung Kalang. Tanjung Kalang. Ki syukuran perune. Nggih. Sing apik. Iya, Pak. Mudiar kowe. Jenengan kok galak men Pak? Lho ya galak wis bayar lunas kok. Iki nyambut iki ra nyambut gawe lho bengi iki aku. Pripun? Nyaur utang. Kok iso? Lah wis dibayar iki ora nyaur Lah utang. iya. Ya Mbak Lia. Ning Semarang. Iki ning Nganjuk kok Semarang ngopo? Parian Reng, ora kok diayani Lah wong aku parian. sing wong Semarang ning Nganjuk kok dhewe ning Nganjuk ning Semarang ngopo? Kula pengen ning Semarang soalnya jenengan teng riki. Dadi kula pengen lunga kok kene. Oh, ngono. Yo. Numpak sepur. Ora ono. Jurusan Semarang Nganjuk ora ono. Terus Lilu. Apa kuwi? apa ki? Sepur. Oh iya sepur. Oh nganggo lilu-lilu to? Lilu-lilu ki
pintu keretane iki pintu kereta gedhe, yen pintu kereta kono mau lali-lali lu. Prit. Anakku wedok ngono ki, Pak. Neng Semarang. Numpak sepur. Pak Sepur. Warga Tanjung Kalang. Mugi tambah makmur. Amin. Elok, ya ngono kuwi profesional ngono. Karo parikan ya karo ndongake. Iya bocah Ratmi ya, Ratmi bocah pinter soalnya. Ratmi sapa to? Ratmi sapa to? Lia Sundari. Oh iya to. Sing gender bejo iki Ratmi ora. Bojomu to, Pak? Ora, wong Ratmi yo apik kok. Lah ya iki Lili iki. Tutik lilik ora. Iya, Tik. Angger temu sing anyarno lali karo sing lawas. Iya. Sini. Jangan di situ kaya apa wae. Dalem, Mbak. Ndodok teng mriki. Kok sundul. Ya. Tuku wedi. Neng Kediri. Mugi keluarga Pak Dodi tansah kathah rejeki. Aku wedi kepleset tuku wedi nyang Kediri. Muga keluarga Pak Dodi teng Kediri. Tibake tansah banyak rezeki. Oh, itu kan mendoakan harus. Mergo Pak Dodi kan sudah berbaik hati sama jenengan. Kalih kanca-kanca dadi kita doakan. Sapa ngerti semene akeh rezeki ditanggap melih lho. Iya ning kakek ngomong lu doamu ra mandi. Mosok. Lu mau wis di Lho sampean yo no sampean kakak ngomong berarti ya dungane ora mandi. Lah kuwi rene ora omong kakean ya terus ora dibayar kok piye. Kowe iki malah gelut dhewe iki ngopo? Wis ben ngene wayange kukut. Lah sampean ngopo to? Lah aku lho sing bayar Pak Dalang, siapon Pak Dalang. Lah sampean kok repot to? Oh, aku dhewe ya gumun kok. Ya, Bekasi iki. Lah iki. Golek alang-alang. Yo kramas iki. Kok dawa-dawa. Selera. Warga Tanjung Kalang. Mugi-mugi panjang yuswa. Ya. Allahumma amin. Kagem para penonton ingkang dalemipun Tanjung Kalang gandeng menika dipun dongaaken nggo diamini ning mawi laras mergo wonten gamelane. Ngeten iki. Allahumma amin. Monggo Pak sareng-sareng jiro lu. Allahumma amin. Mas. Wong bedang kepalang. Iya. Yo, nak diajeng. Iya. Kowe jeng. Pak Dalang. Sito. Wong kon parian undang dalang apa? Parian Pak De. Oh, ukarane Pak Dalang. Nggih. Iya. Terus Pak Dalang CK. Pak Dalang. Dalang. Bis kapet biru. Wah iya bener. Terus Warga Tanjung Kalang. Awas Tanjung Malang awas kowe ora. Baleni sik sing apik. Ayo. Ayo meneh. Pak Dalang. Pak Dalam, ayo. Pak Dalang. Ora duwe beskap. Bis kapet biru. Warga Tanjung Kalang. Mugi-mugi tambah maju. Iya, nggih. Melih Pak, sareng-sareng. Allahumma amin. Mas Kamas. Yo, balik neng sapa iki? Umi ya? Umi, yo. Nano. Yo. Boten parian, Pak. Kok pengen parian to? Monggo. Yo. Heeh, parian mesake ora. Parian ning ora nganggo pak lho ya. Nggih, Pak. Ayo, ya sing nganggo ngono kok. Ayo, sing apik. Tuku jeruk. Nduk sing apik to. Sing luwes kaya ibu-ibu. Tuku jeruk, ora tuku jeruk, ora ngono kuwi. Nggih, Pak. Sing apik. Kok didit gitu tuku jeruk. Tuku jeruk. Terus karo Mas Nopal Cahyati. Iya. Sapa? Karo sapa? Mas Nopal Cahyati. Abang JJ. Sing di wonge.
Jaipong, Pak. Oh, ya, ya. Kodemu lho Reng ora. Terus. Warga Nganjuk tansah pinaringan Basuki. Loh, ora Basuki tok, ana Pak Dodi barang kok. Pak Dodi. Basuki tegese slamet wilujeng ngono lho. Loh, saiki Basuki apa slamet? Sing genah. Kowe iki mudeng ora ta? Basuki iki tegese nama lainnya iki slamet. Lah monggo Basuki alias slamet. Alah mbuh Reng. Aku omong karo kowe bingung tenan. Aku karo Umi ora bingung, karo kowe iso malah bingung lho. Memang tak gawe bingung kok. Wong jeneng Basuki. Nggih. Ora slamet to? Mboten. Oh iki lho. Lah aku ya padha kentuke kok kowe malah ora. Iyalah. Ya nang sing apik, Nduk. Ayo. Sok kowe. Ayo kowe Parian. Tuku jarik. Wah, udah sugih duit jeruk jarik. Jarik enggak ada jeruk ora. Wis to Ben. Gua aling-aling jeruk. Ayo. Cengisan. Kowe guyu apa to, Nang? Golek panganan cengisan. Mboten. Salahe kalau bar jeruk kowe njarak jarik. Mboten. Kadang cenenge jeruk karo jarik apa kok? Ayo jarik diapake kuwi. Tuku jarik. Wis ngerti. Apa ngoten to Pak aja diketoki aku wedi. Piye tuku jarik? Kabeh 6. Cacahe 6. Keluarga Pak Dodi. Dok jarik karo Dik. Pak Dodi kok. Dok. Bener lho Pak, jenengan ati sekolah mboten to Pak? Jarik Dodi. Jarik Pak. Tulisannya damel jenengan nanti pelajaran bahasa Jawa apa mboten? Ning yen pengucapane jarik ya engko tibane ya ora jarik Dodi. Jarik. Iya jarik. Apa Pak Dodi nganggo jarik? Mboten. Ayo, ayo diganti sing apik. Nggih ada jeruk, ayo Tang, yo. Mboten. Oh mboten ya. Tuku jarik. Tuku jarik. Mboten. Heeh. Cacahe 6. 6. Keluarga Pak Dodi mugi ayam tentrem. Allahumma amin. Ngangge nada Reng ora. Jo sepiro jo? Amin. Kamas. Yo. Ya nak wong bedang kepala anu ding panas udan ayo. Panas udan panas aling-aling capek gunung Suminten klelekan susur cekap semanten nanggen matur. Oh wis ngawut malah dibubarke iki piye ora. Parikan sing apik. Lah kula tak iki apa ki nganune tak tutup cabe gununge terus. Oh alah mak tratap aku ora peh lunas bar terus ah. Yo. Ayo Long. Nang. Nadia Swara suling masuk langganipun. Umi, ayo masuk. Oh
ta. Tulung Agung. Berdoa mulai. Ayo. Tumplang ke
Uli.